Si blurek-blurek kuwi mosok koi Mas, apa Mas? Sing kene ngireng-ireng ngetan, ngetan. Ireng putih sing putih kita. Iya. Heeh. Iki karo si putih-putih iku sing merah mulus mau. Karo nila gak gelut Mas. Gak. Geludak. Putih ki koyo Mas yo. Iya. Iya iya. Enak ini gelem. Sing di Mas? Enak irunge gelem. Sing apik ini. Iya Mas campurin Mas. Tak kira sing rodok abang kuwi iwak Mas biasa. Isar-isar goreng kuwi itu biasa Mas. Iya. Anu koyo. Lha ya kan cecorake apik ngono lho. Iya.